lah aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, situasi dan kondisi. Cari ya kisinan jare. Wah Mas Minto ki lunak kok enak. Lunak. Lunak itu kepenak ngoten lho, ora atos. Daging bagi presto. Ora atos. Mas, ginaken medal nggih. Mergo niki lak jeneng campur sari ini lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalem Bapak Haji. Kembang yang bernapas religi. Agamis Iki religi. dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate yo digunakan. Nah, ngoten nggih siap. Dibawani Nggih. saka piantun kakung Mas Linggar. Linggar lho siap. Linggar. Oke, Pak Mas Linggar langsung untuk langsung menjadi Linggar. Wasih tadi. terakhir aku. Wasih tadi. Enggak. Enggak Mas Darwaji. Kalusen. Anu mikir Sing rada gagah sithik. Rukun Islam. Ya. Sing rada bantas sithik. Rukun Islam. Kang limo puniki. Jangan Margiarto. Kapindak nomring para sesama. Jangan Margiarto. Yang kula kurang iki nganti ditinggale. Kaya Mas Waluyo. Boten cangkem rungsuk kok Mas Anggar. santai bae. Ale nyekake jam lho. Gawe lah. Boten cah kesusu santai iki to Mas itu. Kaya kesusu ki bersama. Rukun Islam Pas rukun Islam niku iki soalnya Mas Boy. Sahat hati. Sahat hati. Maksudnya Mas Minto ki rada luk kaya no. Nggih to Mas? Sahat hati. Ngono biasa. Suaramu kan tak sakur. Aku nek ngomong ngelok wis apa oke ae. Jahat kok enak. Sahat gandeng awakmu lek iso nirone yo 50. Pokoknya jangan bener kudu kleru. Kleru bayaran. Wah, kleru malah bayaran. Terus ki Kamangka siji Anu, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Gantian nanti kalau ibu orang masak kiri kan sudah kan anu duluan lagi kasih. Oh, Kang loro salat Kang angka loro salat. Bisa. Kasih di. Ulut iki, mane kudu dilatih. Iki digo tambah kangen sampean iki dulu kasih adik spray poso kaya tambah kangen. Justru salah saya. Salah saya. Balat Mas Sidi. Ayo, iki anak bos ini ngono. Ayo iki ya. Kudu itu tambah kangen. Oke, Mas Sidi. Jenengan. Ora Putri, Gawang sangko omah. Bu Sri. Ya. Bu. Jenengan nganti bener. Ono kayak kuku. Sik ini. Loh, gampang. Nah, apa to? Kula niku lek jenengan iki pakai kula wae. Sri. Enggak. Boleh kan jenengan iki kula minta anu engko tambah 50 lho.
Terus mikir dipepetke. Ini kiko mulai ya, mulai ini. Sare buat barengan ya. Iya iya. Salam sih nak lebu. Terus Sesok masuk ngono. Kan ngono sesuk mesti mangkring. layakno dek iso aku gayane kono. Aku wis keramas. Aku wis keramas. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Apa pajakat ping limongi dadah haji. Wah, tangan sesuk tekan omah tak keloni. Aku melu, Pak. Melu. Oleh. 100. Apa sih kurang jane iki? Kurang, Pak. Niki to, Pak. Gus aja tutup nenek oleh kadek isin. Rukun Islam sam Gangsar Bu, gangsar. Ibuke wis iso nebak kok nganti anane ra iso nebak. Kuwi biyen yo sing lho saiki kok dadi ketua muslimat. Alah ketua muslim Ini majelis Kidung Sekar Gado. Kamu itu manggala. Kan muni kidung manggala apa to? Sekar Gado. Kan muni kidung manggala kok ngerti nek yo gone nek sing melu kene kuwi. Kepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i. Dados yo. Ini dah. Yo. Thank you.
Dimas Yitro saking Kayan Kidul Lima Mbah Minto hidup dengan ilmu. Biar Mas Didi, kita hidup dengan ilmu,